Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi husna. Wa in jahadaka litusyrika bima laisa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Walladzina amanu wa 'amilus solihati lanudkhilannahum fis solihin. Wa wassaynal insana lan paring wasiat ingsun, paring perintah penting ingsun. Wa wassaynal lan paring perintah penting ingsun, to paring wasiat ingsun al insana ing manusa. Manusa sapa wae biwalidayhi. Kelawan wong tuwa lorone insan. Wong tuwa loro sing lahirno utawa wong tuwa lorone insan. Tak paringi wasiat husnan kelawan nglakoni apik. Husnan kelawan ben nglakoni apik utawa supaya nglakoni apik. Ai isoan tegese wasiat dha hasanin kang duweni sifat apik. Bi ayu birrohuma kelawan gambaran ento ngapiki. Sing ngapiki mboten sekedar gak nglarani, bi ayu birro gambare araf yen to ngapiki sapa insan huma ing alwalidaini. Wa in jahadaka lamun meksa sapa walida kakak ing sira litusyrika supaya nglakoni syirik sira bi ing ingsun to bi klan ingsun nglakoni syirik ma kelawan perkara to ma tegese nglakoni perkara lae sakang ora ana iku laka kedhe sira bi lan ma apa ilmun apa pengertian satu ilmu ma'rifatul maklum manane muwafaqatul waqi'i tegese sesuatu kang sesuai karo keadaan. Fala mafhumalah, mongko ora ana mafhum iku maujud lahu kedue iki dawuh male salaka bihi ilmu. Fala tuti mongko aja taat sira subhanallah. Mongko aja nurut sira huma ing wong tuwa loro fil isyraki ing dalem napa nglakoni syirik. Fil isyraki ing dalem nglakoni syirik. Ilaiya kumaring ingsun marji hukum tibali sira kabeh fa ana hukum mongko crita ingsun kum ing sira kabeh bima lan perkara. Kuntum kang ana sira kabeh utamalu nang lakoni sira kabeh. Fa ujazikum to fa ujaziyakum mongko malih ingsun kum ing sira kabeh bihi lan mata malu. Waladina te wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina wa amilu lan nglakoni sapa ladina as-solihati ing pira-pira ngamal saleh. Lalu tekhilan wong sing iman lan nglakoni ngamal saleh. Iku lanu tekhilan nagum nyektine bakal nglebono ingsun hum ing alladzina amanu wa amilus solihat tak lebono fis solihin ing dalem kelompok wong-wong sing saleh. Manane al anbiya iki pira-pira nabi wal auliya lan pira-pira wali. Bi an nahsyurahum. Gambare araf yen to ngiring ingsun hum ing para solihin ma'hum sertane para anbiya lan auliya. Ma'hum sertane anbiya lan auliya. Pun iki kula terangaken nggih. Dados ngendikane ulama wong iku kudu ngapiki wong tuwa. Ngapiki niku fauqa adamil idza, di atas tidak menyakiti. Misalnya ke wong tuwa mboten nate sampean saduki ora tau mbok pisoi, tapi ora tau mbok kei dhuwit, berarti mau tidak menyakiti, tapi tidak berbuat baik. Nah, berbuat baik itu artinya sudah melewati kelas tidak menyakiti plus berbuat baik. Selama ini sing sampean lakoni iku keliru, mau gak ngelakon, gak ngelarani tok tapi nopo. Ora tau ngekeki dhuwit, mulane do melarat alhamdulillah niki wis pancen santri iku kadang wong tuwa iku parah tenan. Dari alasane sibuk ngiyai nganti ra birrul waliden. Keliru niku, dadi wong tuwa nomor siji. Kulo niku mboten sombong ya, kulo niku sering kandha supir kulo, kowe khusus sibuk gak usah pamit aku. Sampai kulo nate izin ngajak tamu becak lunga, jebule mobil kulo ora ono. Karena ono peraturan khusus ibu ora usah apa pamit. Dados ngeten nggih. Orang nglarani lak warai sampean carane dadi ijtihad, dadi mustahid. Dadi nek latihan dadi mustahid itu ngapiki iku maknane ora sekedar gak nglarani. Dadi misalnya sampean ora tau misoi wong tuwa, ora tau naboki, ora tau apa jenenge gak nglarani. Tapi nek ora ngekeki dhuwit iku cek keliru cara pangeran. Kudune napa? Ngekeki. Ya wis pira-pira sak duwe kudu duwe, nek ora duwe kudu. Ya aja golek, kudu entuk. Golek iso ora entuk, ora oleh kok golek. Golek tok ora entuk repot. Ya kudu kasil. Wong pengen di sepeda motor wae nganti utang-utang kredit-kredit, kok ben swarga ora gelem kredit. Sampean kepen di sepeda motor kan kredit. Kredit itu tegang to ora? Tegang. Sawulan golek dhuwit 200, 300 go kredit sepeda motor. Mosok go kredit swarga 300.000 ning wong tua ora kuat. Pancen gak minat swarga sampean. Dadi kudu dikredit, swarga kayak kudu napa? Dikredit. Sama tak ceritani ya tentang birrul walidain, wali birrul walidain. Sing masyhur niku Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih jan menangi. Maknane menangi itu sak periode. Ya menangi maknane sak periode. Kanjeng Nabi ku jek sugeng, kabeh tangga-tanggane niku sampun ngaji teng Kanjeng Nabi. Nggih do iman. Uwais Al-Qarni niku nangis kepengin iso sowan Nabi, gak iso sowan. Mergo gada ibu niku lumpuh cerewet. Jadi kayak nak ben mlebu swarga kudu ibu nu syaratnya cerewet. Lah wong ape sowan Nabi ku ora oleh, gara-gara kon ngurusi dhek nek sowan Nabi sing ngejak aku sapa, nak ning ndi yo gendong. Mulane kula niku termasuk kiai nek ana santri boyong sing ngongkon wong tuane langsung kula oleh, perkarane sowan Nabi dibanding wong tuwa. Wes Al-Qarni ora iso sowan Nabi. Perkarane anggere ape sowan niku ora oleh mbek ibu. Nabi lho, mboten trimo kiai. Sinten? Ora trimo Nabi Musa, Nabi paling apik, afdhalul apa? Anbiya. Ora oleh mbek ibu. Dituruti wae. Walhasil sampai ibu e kapundhut, Nabi nggih kapundhut. Niku Nabi sempat ngendikan, "Ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni." Apik-apike angkatan sawise aku iku wong sing jenenge Uwais napa? Al-Qarni. Kowe nak ketemu kudu kowe jaluk donga, fal yastaghfir lakum. Kudu Uwais iku gelem jalukno sepuro kanggo kowe. Cirinya gimana ya Rasulullah? Dia rajulun min qarnin. Dia lelaki dari Qarn. Pertama itu rajulun min muradin summa min qarnin. Nanti pindah-pindah teng kampung Murad, terus pindah kampung Qarn. Terus alamatnya itu dia nate di penyakit baros. Baros penyakit nopo, kados panu putih, terus hilang. Illa maudhi'a dirham. Kecuali mau ono guling-gilingan maudhi'a dirham. Terus saat ini sak duit koin 500-an gitu. Enak ketemu fa'aqri'hu minnis salam, aku salamku sampai ndekne, terus kowe kudu fal yastaghfir lakum, jaluk sepuro kanggo dhek. Kanggo kowe kabeh. Walhasil era Abu Bakar enggak, karena memang yang diwasiati Umar. Era Umar tiap ono rombongan sowan mesti ditakoki. Hal fikum min qarnin, apa di antara kalian ada orang Qarn? Berkali-kali enggak. Suatu saat ketemu tanggane Uwais. Apa ada orang di kampung kamu namanya Uwais? Namanya Uwais, sifatnya begini-begini, wadah. Rajulun la yu'ba'u bihi. Yaquluna innahu majnun. Ya ono wong jenenge Uwais, tapi kata tetangga-tangga dekne wong edan ya. Ya wong edan ya mergo. Lane kepen dadi wali edan sik, sampeyan paham ya. Daftar. Edan sik urutan. Tapi majnun fillah, ora edan perkara BPKB ini stres ya. Nggih pancen wonten hadis uzkuru wa hatta yaqulu napa innahu majnun. Kowe ku elingo Pangeran nganti wong ngomentari kowe napa? Itu. Nah, sampeyan wis asli ora usah napa. Wis napa? Edan ora kudu edan sing teng dalan-dalan niku cek pinter. Karena rata-rata milih ning pasar, kok banyak makan, cek pinter. Edan itu cara ulama ora ngono, misalnya ngeten nggih. Tamannaita an tamsi faqihan munadhira bi ghairi ana'in wal jununu fununu. Edan iku kowe kepengen alim tapi ra sinau, iku ya edan. Kepengen wali tapi ora tirakat. Edan. Kepengen ngalim tapi ra ikhtiar ngene apa? Edan. Dadi edan iku wal jununu fununu, edan iku maceme akeh. Iki formulire kata, tinggal sampean milih sing jenis endi. Jenenge edan niku napa? Kata, mboten sing teng dalan-dalan tok mboten, wonten majnun laila, wonten majnun fillah, macam-macam. Walhasil akhirnya suatu saat Umar itu ketemu, niki rungokno iki, Umar itu ketemu. Ketemu Wais Al-Qarni, dimintai istighfar, dia tidak mau karena dia nganggap Umar itu orang terbaik. Akhirnya Umar nganggo kartu. Trup niku aku sing ngongkon Kanjeng Nabi, terus gelem donga. Gelem donga, terus ya sudah seperti itu. Umar ingin setiap tahun musim haji ketemu. Jare Uwais Al-Qarni, saya kalau ketemu orang itu mengalami wahsyah, mengalami gangguan asing, sehingga ini pertemuan terakhir. Pertama dan terakhir, pun terus nanti ketemu. Terus suatu saat ada orang tabiin. Tabiin ini wali, jenis Haram. Haram dia edan kepengen ketemu sinten? Uwais. Pokoknya aku bahasa pasti bahasane riwayat ya. Wong ku nak kepengen banget cara wong Jawa edan ketemu iki. Manane kepengen banget tuh cara wong Jawa darane apa? Edan ketemu iki. Cara wong Arab ya ngoten, dadi majnun Laila. Bon, walhasil akhirnya ketemu teng Irak, teng Furat. Niku tiang yang ganteng, bermata biru, terus ketika ketemu terus Haram niku jare sinten, Uwais Al-Qarni, "Anta Haram bin Hayyan." Iku Haram bin Hayyan. "Na'am." Terus kaget Haram. "Kok jenengan ngertos nama kulo? Kok Anda tahu nama saya?" Ngendikane Uwais, "Ta'rifu ruhi ruhak." Rohku itu kenal roh. Jadi aku roh kowe. Fa innal arwah junudun mujannada, fama ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Roh itu satu pasukan sing saling melengkapi. Nak pancen ditakdir sejenis, nggih kenal. Nak ora sejenis nggih mboten napa? Kenal. Terus Haram niku mau ngajak salaman ke beliau, tapi masyhur semua riwayat sepakat fa'aba ayyusahifani. Uwais menolak diajak napa? Salam. Makanya saya berkali-kali ngendikan, salaman itu sunat. Ijma'nya ulama, salaman itu sunat. Tapi kamu jangan menganggap orang baik itu ukurannya yang mau diajak salaman. Uwais Al-Qarni itu diajak salaman nggak mau. Saya berkali-kali ngendikan, tidak semua ulama itu tetap kalau salaman gak sering, semua ulama salaman kadang nggak mau. Nggak maunya itu bukan karena sombong yang tadi, kalau terang nopo sore. Dzillatan littabi' wa fitnatan lil matbu'. Engko kowe wis kadung ngino nyucup, sing mbok cucup nak ora tepak dadi ujub, sombong. Jadi kowe wis kadung ngino nggon biluk nyucup, sing mbok cucup nak atine urung bersih dadi nopo? Dadi nopo? Sombong. Mulane dari dawuh Abdullah bin Mas'ud kan ada di toko itu biasa ya. Mergo napa? Dzillatan littabi' wa fitnatan lil matbu'. Sing anut ino, sing dinut rawan kena penyakit apa? Ujub. Ya sombong macam-macam. Itu diantara mazhab yang juga dilakukan Uwais Al-Qarni. Makanya beliau menolak nopo? Salaman. Tapi jangan kira selalu begitu ya, ada juga. Nggak ada ulama yang melakukan itu selalu. Mesti kadang-kadang. Kadang mau, kadang tidak. Bon, kalau terus ceritanya. Kemudian Haram bin Hayyan minta diwasiati beliau macam-macam. Nah, wasiatnya beliau itu lucu. Dekne seneng dhewean, tapi wasiatnya alaikum bil jamaah. Nek aku pengen selamat, iku kudu kumpul wong akeh. Nggih, nak kepengen selamat, kudu kumpul. Ini uniknya uniknya sinten, Uwais Al-Qarni. Dia menolak kumpul orang, tapi wasiatnya supaya kita kumpul. Karena tadi, ini rungokno. Ulama itu punya sisi, kayak Uwais Al-Qarni tentu Sayyidul Ulama, punya sisi dua, serentak. Dia kalau kumpul orang pasti banyak wahsyah, banyak asing, banyak macam-macam lah. Kumpul wong repot. Wong ora kurang ajar tenan. Misalnya si A terkenal wali, mestinya jadi wali para pangeran. Nah, para pangeran orientasinya akhirat. Kalau sing sowan apa? Njaluk donga sugih. Lah lucu, terkenal no meyakini si A iku wali, bareng sowan kok njuk juga njuk dadi bupati. Padahal maknane wali ku wong para pangeran urusan akhirat, tapi jalukane njuk tuh. Jadi lucu, manusia ya gendeng tenan. Ana wong gandakno dhuwit artinya butuh dhuwit. Lho, kok dikei dhuwit? Wong nanti kepengen gak ada dhuwit ora kos dhuwit malah mbok ya beneran. Mulane Abu Yazid Al Bustami tau disowani wong dikei dhuwit, cara mriki 1 juta. "Ya Abu Yazid, ini tak kasih uang 1 juta. Tujuan mau apa, Cung?" "Nak badhe sedekah kiai, terus arta kula ben tambah kathah." "Kowe kepengen tambah akeh kok mbok kurangi penek." Jadi mau kepengen tambah akeh iki kok kalong wis penek. Kok mangkel ini. Mergo tinggu sarana napa? Penggandaan napa? Wah. Cuma itu kan lewat modus akhirat. Nah, kalau Dimas Kanjeng kan modus ya modus wau. Sehingga ya fatwa beliau gitu, alaikum bil jamaah. Mulane Uwais Al-Qarni itu legenda tenan. Dia nggak pernah punya makanan, nggak pernah punya baju kecuali yang dipakai. Alasannya kalau lebih nanti takut dihisab. Terus yang nggak bisa ditiru lagi, dia ini ora tau Jumatan. Mergo ora tau duwe pakaian sing cukup nggo nutupi aurat. Jadi cara madzhab dekne. Pakaian sing ora kena hisab sing pas nggo nutupi aurat. Luwihane iku hisab. Dekne nek misale dalu mangan, ya kudu entek segane. Nek ora disedekahno. Mergo nak luwih ana hisabe. Yo sono wani gitu. Oh, ora ora, mulane ora usah dadi wali, abot dadi wali. Nah, sebetulnya di formulir wali itu ono pendaftaran itu wali kan ono aqtab, anjab. Ono wali paling gampang wali atfal. Malah nih gue mana ke waya anjab, waya aqtab, waya terus waya atfal. Atfal itu wali nopo kecil. Atfal itu jamaknya nopo tiflun. Kecil artinya kok cah cilik dolan mulai mangan, bar dolan mulai mangan. Pokoke donya ora dipikir, kok ora ono sing mikir. Kok cah cilik dolan terus mulai sore mangan, terus dolan jajan mangan. Wis pokoke donya ora usah dipikir, wis ono sing ngatur iku santai. Iku jenenge wali nopo? Tapi kowe daftar iku malah ra masuk. Cah cilik kok seneng rondo. Jadi ya gak mungkin juga. Kok daftare wali atfal. Wong kan ya aneh. Cah cilik iku ora duwe napa? Syahwat, ora duwe nafsu. Terus kowe wali apa? Aqtab ku patoke bumi abot kan, anjab ulama, wali cerdas iku wali ulama. Atfal oleh saenake dhewe tapi syaratnya mau ora oleh seneng napa? Jadi macam-macam. Lah Uwais Al-Qarni kelasnya mun wali kutub, patoke bumi karena tadi dia itu saking takutnya hisab. Tapi itu punya efek beliau tidak bisa Jumatan karena nggak punya pakaian yang pantas. Makanya nggak bisa ditiru secara syariat. Saya ulang lagi, beliau dalam konteks tertentu itu tidak bisa ditiru secara nopo. Tapi itu biasa dalam khazanah ilmu kewalian itu ada perilaku tertentu yang harus diakui benar, tapi secara konteks syariat nggak bisa diikuti. Nah, itu yang digambarkan Nabi Musa dan Nabi Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ada orang yang potensi kafir besarnya cilik dipateni, timbang gede kafir atau mati mulai cilik. Tapi pertanyaan secara syariat, Nabi Khidir kan ngerti catatannya nanti ini calon mati kafir. Lagi apa roh catatannya ada? Kan nggak mungkin kita ikut itu. Makanya dari Habib Salim Asy-Syatiri ketika ngarang kitab tafsir sekarang kan baru beredar kitab beliau mengatakan Nabi Musa itu luwih afdol timbang Nabi Khidir. Karena Nabi Musa tukang protes. Cara ora protes dia ora pati nabi sing afdol. Kenapa? Normalnya setiap nabi syariat kalau ada kemungkaran saat itu juga harus protes. Li'annahu la yasbiru ala mungkarin ro'ahu. Saya ulang lagi. Li'annahu la yasbiru ala mungkarin ro'ahu. Makanya ini kan problem kita ya. Ini kerungono tenan ya. Awas kena keliru. Kalau balen malih ya. Tradisi santri di Indonesia atau penggemar wali di Indonesia, wali itu kan punya tempat khusus, bahkan diyakini di atas ulama. Padahal dulu tradisinya ulama itu diyakini di atas wali. Mas sampai Imam Syafi'i ngendikan nak ulama wis ra wali ning dunya ora ono wali. Masyhur dan ngendikan nak ulama mesti wali, nak wali ora mesti ulama. Wali itu modal sabar sudah dadi wali, nak ulama kan kudu ngalim, ruwet napa? Ruwet. Dadi apal alfiyah, apal was pokoke ruwet. Wali ke sabar ngalor ngidul ora untuk jadab nak tepak ono sing yakin ke wali, nak ora tepak darane wong edan kan pilihane mok loro tok. Nah niki rungokno tenan ya. Andaikan para ini kata beliau, andaikan para pembaca tentang Nabi Khidir dan Nabi Musa, kok dia orang fakih dan dia pakai konstitusi qonun fakih, maka akan mengidolakan Nabi Musa. Yaitu adamus shobri li annahu la yasbiru an mungkarin ro'a. Kalau baleni malih, misalnya kayak ngaji fikih. Hukumnya roh barang mungkar piye? Siji ngingkari. Fal yughayyirhu biyadi fa illam yastati fa bilisani fa illam yastati fa bi qalbi wa dzalika adh'aful iman. Pertama roh barang mungkar reaksi kita satu harus ingkar. Kalau punya otoritas bisa bikin perda perpu, bikin perda perpu anti maksiat. Kalau tidak bisa ngandani. Kalau tidak bisa kamu ingkar bil qalbi. Artinya kalau ada mungkar, wajib kamu mereaksi dengan cara menentang. Pokoknya mereaksi lah. Dengan Nabi Khidir coro dohir mungkar dan Nabi Musa langsung mereaksi, maka Nabi Musa poinnya baik karena dia mereaksi barang. Tapi ngomong maca kitab ora ngono carane maca, wis ngidolakno wali sik. Dadi Nabi Musa piye terus dikandani kon sabar kok gak sabar, goblokmu lho, wong maksiat kok di sabar. Paham kan sih? Paham kan lagi paham, Bro? Mulai dhisik wis tau keliru mesti. Paham ya? Lah ya wong roh maksiat kok di apike ya ora sabar. Mulane justru itu Nabi Musa punya kelas yang baik لأنه لا يصبر عن منكر رآه, dia tidak sabar melihat mungkar yang dia lihat, maka dia langsung protes. Justru itu namanya baik, skornya baik karena nggak menyabari kemungkaran yang bisa dilihat. Mulane wae kula mun janji panjenengan, insyaallah wae nek urip kula mulang tafsir tak selingi fikih. Mergo fikih ngitungnya eksak. Eksak itu ya eksak itu detail per detik per menit. Misalnya ngeten iki. Rungokno kene, awas nak salah, neraka. Zaid teko ning Ruhin, Pak Zaid itu kafir. Zaid itu kafir teko ning Ruhin. "Pak Kiai Ruhin, kula badhe Islam." Terus Ruhin muni ngene, "Nggih benar Ruhin, kula suguhi teh. Kula damel teh." Ruhin gawe teh misalnya 10 menit. Ya pinten? 10 menit. Lalu nyuguhi teh, pinarak, baru ditalkin syahadat أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Itu kalau menurut fikih yang ekstrim, Ruhin itu jadi murtad. Ruhin sing goblok itu jadi murtad. Kenapa? Karena dia membiarkan kekafiran berjalan 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Berarti dia ikut bertanggung jawab terhadap perpanjangan kekafiran 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Enggak saat itu juga. Coba bayangkan misalnya pas Ruhin gawe kopi terus wong iku mati. Mati ini jenis kafir tak Islam? Kafir. Kafir. Sing salah sapa? Ruhin. Oh, mulai beri salah Ruhin bater. Iku wong kasut tuh ini. Sama cari di bab murtad, termasuk murtad adalah orang yang mau masuk Islam, kemudian si kiainya menyuruh mandi dulu atau ngopi dulu, karena membiarkan kekafiran ada yang bisa dihilangkan saat itu juga. Ini yang pakai ekstrim, saya ulang lagi ekstrim. Iwa ibaratnya ten, padahal kamu kadang niatnya apa? Nunggu kondisi ideal. Es pantau pasete tamu disuguhi sih. Mergo nak dicontokno iku mesti kayak ketok goblok ya. Misalnya ngeten. Ono kecelakaan ning dalan, misalnya Rukin misalnya katokan cekak serokokan ngalor kidul ning ratan. Bar iku ono wong kecelakaan, kecemplung kali atau kecelakaan ning ratan. Terus ke bareng mbok delok, tak kelambinan sih. Napa? Roh kecelakaan kejet-kejet ya tak kelambinan sih, toto-toto sih nganggo kelambi. Utawa ana wong klentir Rukin toto-toto sih. Ya sedang mati. Jika dalam kecelakaan fisik saja kita harus langsung tanpa memperdulikan kondisi ideal, terus saja Rukin katokan cekak nulung wong kan gak ideal, mungkin gak sopan. Tapi kalau dalam keadaan darurat terus sampean wajib langsung mau ngenteni kelambinan sih. Langsung. Karena emergensi. Apalagi ini dosa kafir yang kalau berlangsung bisa neraka selawase. Paham ya? Paham juga maksud? Sebab itu dalam aturan fikih yang ekstrim, sekali ada orang minta masuk Islam, kamu saat itu juga berdiri warai atau wis lungguh rasa kadare. Pun Pak, kula warai, bar warai lagi gekno teh, bar warai lagi kon adus. Pokoknya harus saat itu juga. Makanya kalau suwun kang-kang sing ngaji kula teng mriki, nek ana kafir masuk Islam, masuk ketemu ning Malioboro ya syahadatno ning Malioboro. Paham ya? Ketemu ning Sarkem nggih syahadatno ning Sarkem saat itu juga. Nggih. Saat itu soal kok ono prosesi nanti di masjid disaksikan orang banyak, itu prosesinya, tapi penghilangan kafir harus saat itu juga. Kadang-kadang wong salah paham, nyongkone proses syahadatnya ngenteni ning masjid adus, itu keliru kan, itu mau prosesi. Kabeh ulama sepakat pengislamannya harus saat itu juga. Paham ya? Soal nanti ada prosesi ingin disaksikan orang banyak, ini monggo, itu nggak masalah. Tapi harus saat itu. Begitu juga menyangkut kawin kumpul kebo, ya harus saat itu juga. Kalau wonten tiyang biasa goncengan ngalor ngidul, biasa kumpul kebo, terus kepengen tobat. Jam 2 teko ning Ruhin, sak waline waline teko, "Pak Ruhin, kula kepengen anak kula jenengan kawinno ngeten ngeten." Ruhin kudu jawab, "Nggih, sakniki." Mboten, kula dereng siap-siap, dereng ada duit, seminggu malih, mboten, kedah sakniki. Karena kalau gak dikawekno saiki, kok bengi kumpul, cek kumpul kebo. Bengine kelon cek kumpul kebo. Kowe cek tanggung jawab, wong kowe iso ngilangno kumpul kebo iku lewat menikahkan saat itu juga. Lah, soal dekne nentang, kula ki nate ngalami, tapi niki dereng siap, Gus, kula ngundang dulur-dulur seminggu malih. Iku urusane jenengan, pokoke kawin saiki. Iku urusan prosesi kok. Ya mon, nurut, Gus. Ya kudu nurut. Karena tadi, saiki misalnya jam 2 iku mbok kawekno, kok bengi kelon nikah kan? Nikah sahih kan? Halal. Tapi nak saya kira mbok kawekno seminggu kas, kan biasa kelon-kelon meneh. Berarti seminggu kowe melok bertanggung jawab. Parah kan, loro to kan ra melok kelon. Tanggung jawab. Mergo kowe dikai kesempatan Pangeran menghilangkan kemaksiatan tadi, tapi kamu tidak melakukan. Mengenai fokus saya ekstrim nganggo eksak sampai seperti itu, sampai se ekstrim itu. Dan kita harus percaya itu, memang masuk akal kan? Ya mau analoginya kayak wong kecelakaan. Wong apa kentir banjir atau kecelakaan yang jalan. Kalau kamu menolong, nunggu kondisi ideal apa saat itu juga kamu tolong? Nah, misalnya kowe misalnya kelambine rugen pas belajar orang kecelakaan, terus noto kelambi se, kaosan se, terus amit se, amit ya. Saya omah kebakaran, mosok etika dijogo. Ngapunten Kang Mustafa, badhe nyuwun tulung, nganggur mboten. Apa? Nggih ngapunten nggih ganggu. Omah kula kebakaran wis rak mati kabeh sama omahmu. Ya kudu ae Mustafa elek iki omah kobong, wis kudu langsung. Ya itu makanya ada kondisi sing ning fikih disebut wujuban fauriyan, wajib yang secara langsung. Lan kula suwun nggih, kangkang sinten mawon sing ngaji kula, nek ana wong murtad utawa kafir masuk Islam ingin ditalkin syahadat, kok ning Sarkem ya saat itu juga, ning Malioboro ya saat itu juga. Paham ya? Wis bahasa Indonesia lah, pokoknya saat itu juga. Kok soal etika prosesi gak apa-apa di masjid, gak apa-apa nanti mandi, pokoknya saat itu. Soalnya orang iso bahasa Arab ya, sampean saged basa napa? Basa Jawa nggih pun. Pun yakin dia Pangeran sitok, nggih pun mboten tiga malih, nggih setunggal, nggih pun nabine jenengan pun mboten dewa niki-niki, nggih Muhammad nggih sani pun, nggih pun wis Islam, Mas. Ora kudu bahasa Arab, mboten kudu napa? Bahasa Arab. Biasanya kiai-kiai kok bahasa Arab pun niku, kula niku kiai kiai pun. Kula niku kiai ini napa? Ya. Nah, itu memang seperti itu, makanya ngaji ya, pentingnya ngaji. Sama dulu tentang kitab Bajuri, tentang kitab Sulam Taufik. Tapi saya sendiri secara pribadi gak berpendapat kiainya tadi ikut murtad karena wong kiai kok tersangka, pokoknya salah, ora usah arani murtad, pokoknya nopo salah. Yang tidak melakukan fauran itu salah besar. Tapi ora usah mbok arani nopo murtad. Karena nggak mesti kejadiannya se ekstrim yang saya bayangkan. Kecuali kejadiannya ekstrim tadi. Kowe gak not teh, jebule wong kafir iku mati, wah, iku perkara tenan aja. Oh, perkara tenan kan? Iya toh kan. Misalnya ana wong kecelakaan kejet-kejet ning ratan. Umpama mbok tulung langsung iku selamat. Jebule kowe ngenteni klambinan, pas ana truk liwat, wur, entek langsung. Mestinya umpama langsung mbok tulung mbok kira kan gak diplindes truk. Gara-gara kayak kelambinan sih ana truk liwat. Wur, protes. Mesti pengen kalau ini saking goblok kita gendut. Wong nak gendut tuh tekil. Jadi teki lambat kena berat badan. Nah, podo saiki wong iku pas ngopi terus mati. Mbok gaekno kopi terus mati. Umpama langsung mbok syahadat, matine muslim tak kafir? Muslim. Gara-gara terlambat mati ini kafir. Berarti sebab kafire sapa? Kiai sing berat badan sing gak iso mikir mah. Lah ya melane kudu ngaji, melane tenggene kitab Takrib, teng kitab Sulam Safina, termasuk dosa besar adalah seorang muslim yang dimintai mentalkin syahadat, kemudian dia bilang mandi dulu atau minum dulu, karena berarti ikut memperpanjang kekafiran yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Podo ono wong biasa kumpul kebo, kamu bisa menikahkan saat itu juga. Apalagi yang minta walinya kan nggak ada problem, paham ya? Kowe nunggu mau alasannya kumpul-kumpul duit, nunggu-nunggu dulu. Gak penting, penting kita ngilangkan status haram menjadi status halal. Soal prosesi yo engko sing batin apa proses? Prosesi. Tapi kula niku teng daerah Pantura nggih, kula niku banyak kathah tiyang alim, dadi penak. Kula berkali-kali wonten tiyang ngoten nggih. Seminggu malih, Gus, kula dereng tidur. Saiki ya. Nah, takok ke liya jawabane saiki. Jadi enakannya itu jadi konsensus bersama untuk seperti itu. Karena wong alim jek akeh. Nah, wong alim ra akeh yo kene kok rugen-rugen. Nggih, sak dene dhuwit monggo monggo. Seminggu meneh bengi kelon meneh, bengi kelon. 8 hari kumpul kebo di bawah tanggung jawab Syekh Ruhin. Wah, neraka kene. Wis ora ngeloni, ora ora rasane. Neraka. Jadi kudu langsung lehen. Kawin? Ya saat itu juga waline saya ono kawin no. Sekseni sono liwat celuk. Si loro kene-kene. Jadi gue prosesi ya, prosesi gak masalah untuk dulur-dulur diomongi niki nikah pun kemarin jam sekian sekian teng ngisor apa rambutane Rogen seksine tiang liwat mbek berdua teng mriku, wis pokoke terangno terus. Jadi gue hebatnya ulama gitu. Jadi mereka mengarang kitab-kitab sing jenenge wajib faurian, apa wajib faurian. Ini penting kula aturaken, aja sampai agama ini ditunda-tunda. Ya, agama ini ditunda-tunda. Mereka ada kemungkinan terjadi ekstrim tadi, kayak orang kecelakaan kejet-kejet, kayak kelambinan sih lagi mbok tulung, sebelum truk liwat pletes mati. Padahal mau mbok singkirno, kemungkinannya selamat. Karena ijek kejet-kejet tok nganti mati misalnya. Gara-gara ketabrak truk meneh mati. Sama, andaikan tadi tidak ngopi dulu, kemungkinan dia sudah baca syahadat. Mulane ngaji, ya, mulane kula suwun jenengan cita-cita lah. Dia anak sebenarnya alim fikih. Ya buatan kudu salim kula kan delok bapak iki, tapi jelas dilatih lah. Karena sebenarnya serana ngalim fikih rusak dunia. Saat ini kata tokoh besar tapi tidak alim fikih. Dia populer tapi tidak alim fikih. Nak fatwa itu ngelantur. Dia punya kecakapan mimpin, mengumpulkan orang, tapi kecakapan fikihnya nol besar, sehingga fatwanya itu ngelantur. Kita-kita yang jadi ahli fikih jadi bingung. Hanya ada orang ingin masuk Islam, kita silakan diberi waktu dulu supaya Islamnya lewat berpikiran yang benar. Tidak bisa. Orang ingin Islam dan memberi kesempatan kita mengislamkan, kita harus melakukan secara fauron, harus secara nopo langsung. Karena bisa saja setiap saat dia mati. Kalau mati sebelum talqin bisa ada berarti mati kafir. Setelah ditalqin mati muslim. Dan kita kadang terlibat karena yang dimintai kita. Paham ya? Yang dimintai kita. Harus langsung. Ya, apa harus langsung. Eleng-eleng ya. Cuma nggih kula ndak sependapat dengan fatwa fikih yang mengatakan kiainya tadi dihukumi murtad karena ikut membiarkan proses kemurtadan 10 menit. Nah, niku kula ora cocok. Mbok ora usah darani murtad, darani kiai goblok ta kiai nganggur ta ora tepat. Pokoke aja sampai darani napa? Murtad itu keekstrimen lah. Kalau itu keekstrimen, saya tidak sependapat. Tapi kita harus percaya sama teori ilmu tadi. Nah, perasaan Uwais Al-Qarni ingin ngoten, nyawa itu saat datang setiap saat. Ya makanya dia harus punya, jangan punya sesuatu yang kena hisab. Karena kalau suwun kang-kang sing ditakdir sugih, santri kula teng mriki sing ditakdir sugih. Kok yakin dunya wae Pangeran. Ora usah mbok wong langsung, kowe kadang suudon mbek sing mbok kei. Wis biasanya tetap kuasai kowe, tapi semua orientasinya ilallah wa fillah walil walil. Ya, ini fatwa kula tenan. Dieling-eling ya, Uwais Al-Qarni niku demi bekti teng ibuke nganti ra sempat sowan Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi jek sugeng. Tapi Kanjeng Nabi malah ngomentari utawa dawuhno nak Uwais Al-Qarni niku apik-apike tiyang. Padahal ora sowan beliau. Tapi nglakoni perintah beliau rupane wabil walidaini napa ihsan. Ini pelajaran bagi kita-kita orang modern. Kadang sing penting ku seneng kiai, ku sing penting golek rai ngarepe kiai. Jadi perintah rapati dilakoni tapi men sowan. Kan masuk kiai ra seneng disowani yo gara-gara ngono iku. Kadang sowan kiai golek rai tok. Perintah kiai karakter filosofi kiai ini ra dilakoni tapi semangatnya men apa? Sowan. Ini pelajaran Uwais Al-Qarni. Dia ini ra sowan Nabi tapi filosofi ajaran Nabi Birrul Walidain dilakoni. Paham ya? Timbang sowan Kanjeng Nabi tapi malah ora birrul. Ini pelajaran bagi kita. Jadi sing penting urutan pertama yang ngelakoni perintah apike kiai, ora kok sowan kiai, sowan nomor loro telu saged. Mane masyhur iku ana sahabat, "Ya Rasulullah, saya ingin jihad dari jenengan." Jawab Nabi apa? "Alaka walidani, apa kamu masih punya kedua orang tua?" Qala na'am, iya masih ya Rasulullah. Qal fa fihima fajahid. Kalau gitu kamu tidak usah ikut perang, cukup birrul apa? Ini Nabi, Rasulullah itu afdolul khalqi, itu saja bisa mewajibkan. Menggugurkan wajibnya jihad karena birrul walidain. Kok kita mau menggugurkan kewajiban birrul walidain mau krono demo, ndak bisa. Wong sing jihad derekno Nabi wae saged gugur mergo nak orang tua butuh kita baik-baik. Tapi tema-tema ini saya kira menarik. Mergo sampeyan wis rapati seneng wong tua, kadang nggak wong tua wis problem. Lho, kula nate lho ditangkleti tiyang ngeten. Ya Allah, wong zaman akhir jan parah tenan wis. Darani goblok ya goblok, darani laknat ya laknat, tapi piye, iku ya mate Nabi berbuat sepuro. Dia itu punya orang tua lumpuh itu sudah 7 tahun. Walhasil orang tuanya akhirnya mati. Mati terus sowan kula, "Gus, ibu kula pun mati, Gus, kula nggih mun tak kathah." Nek kathah apa? Di ngrumat, Gus, lumpuh macam-macam, kula ngrumat mun tak. Terus piye? Ya mun dhuwit kula nggih telas kathah. Terus piye? Nggih ngoten. Panjenengan takok terus piye terus? Lah ya terus piye, terus piye, maksudnya perasaan terus piye? Ya ngoten. Padahal arti kula terang. Kowe iku lem kapitalis iki. Ngrumat ibu 7 tahun berarti entek akeh. Berarti kayak kapitalis. Iku sing mbok hitung mau entek akeh. Mestine kowe bangga. "Gus, alhamdulillah kula ngrumat ibu ras dino 2 dino tapi 7 tahun kan keren." Kowe susah apa sih dadi wong waras, bangga ngamal ngrumat ibu 7 tahun. Ora kok mbokmu ngrogoti dhuwitmu 7 tahun. Akhirnya nangis, terlambat, aku serah tertarik, nangis, nangis kok ngenteni diwarai. Mestine nak kowe iku wong akhirat, seneng ngapiki wong tua kan apik. Durasine tambah panjang, tambah apik. Apa sih susahnya kita pakai bahasa agama? Wong tua loro 7 tahun, berarti kayak ngamal soleh 7 tahun. Berarti kayak birrul walidain tambah lama kan tambah. Tapi kita ini kapitalistik, itu tadi yang kita lihat hanya sisi 7 tahun berarti ngentekno. Ayo parah. Karena ngentekno duit ra wong tuwa tok, masih kowe sehat ngentekno duit. Lah kene rokok ngalor ngidul dangak-dangak kok ora ngentekno duit. Kowe sumpek sithik marung, sumpek sithik macam-macam. Mau ora ngentekno duit. Soal ngentekno duit aku kudu wong loro, wong waras malah doyan. Mbok wong sing waras sithik ya. Ini biasa ya. Akhirnya jenazah ini pas kula lepas kula matur ngoten, kula suwun niki ampun diistilahno keluargane mun ngrumat lami nggih. Kula tulung istilahnya dirubah, mpun ngamal lami. Karena salah istilah ini menjadi model perilaku masyarakat. Nanti kalau semua orang istilahkan entek akeh, berarti masyarakat nak ngrumat ibu di istilah entek. Tapi kalau kita merubah dengan istilah ngamal akeh, prestasi akeh, maka cara pandang akan beda. Karena awal kesalahan adalah kesalahan apa istilah. Kayak ngendikane Imam Ghazali, nganti ana wong takabur mergo ngrasa umure tambah. "Aku sing tuwa kudu dihormati sing enom. Wong aku luwih tuwa timbang sing enom." Dari Imam Ghazali ku wong goblok, sing bener ngene. "Umurku wis kalong akeh meh mati. Kowe salah pantes umurmu kalong akeh. Aku wis kalong akeh." Kalau saja kok Ruhin wis kalong piro gini? 50 kan? 50. Misalnya 60 kan karek 10 tahun. Memenangi khatam tafsir ora. Sementara cah cilik nak umure 60 tahun, saiki lagi kalong 10 tahun. Mestinya kayak sing hormat cah cilik, cok, umur lagi kalong sithik, aku kalong. Tetapi kita istilahnya umur kita tambah. Mestinya istilah sing bener wa umri naqisun fi kulli yaumin, umur kita ini berkurang setiap hari. Karena kalau kita misalnya jatahnya 60, kita sudah 50, berarti sudah kurang 50, tinggal 10. Saya tak takok, umur 60 lakoni 50 itu kalong apa tambah? Kalong. Tapi sampean semua istilahkan apa? Tambah. Lah ngono kok ora tambah rusak lho itu. Nah, istilah ulama dhisik wa umri uti umur ingsun iku naqisun iku kurang fi kulli yaumin. Ing dalam saben-saben dina. Lah wa dzambi uti dosa ingsun zaidun fi kulli, dadi wa umri napa, wa umri naqisun fi kulli yaumin wa dzambi zaidun. Umurku kalong padahal dosaku. Nah, saiki wong gak hen istilah iku umure iku tambah-tambah kondi, wong 60 dikurangi 50 kok. Tapi kalau lagi nanti bantah mbek santri. Tapi kan ora lucu, Gus. Misalnya kelahiran 2000, terus saiki umur 2005 tak kok umur saiki tambah piro? Kurang 5 tahun. Ya ono sing bantah ya ono. Ya sing bantah ya wong goblok, tapi ya piye. Ya saiki sing bener ya wis lah, sarani tambah lah, tapi keyakinan menapa kurang. Wis pantas-pantase melok-melok goblok wis muni tambah, tapi hatimu pinter maknane napa? Maknane napa? Kurang. Riyen niku wonten periode nggih, kados Sayyid riyen sing alim-alim ngoten niku. Dhisik kok penak urip. Nyuwun sewu, wonten tiyang sing ditedir lumpuh, ditiliki kanca-kancane, "Masya Allah, jenengan kok lumpuh ngene." Kancane nangis, dekne guyu. "Aku kok tangisi piye? Baru kaya lumpuh saiki ora iso maksiat, ora iso kelayapan delok dangdut. Dhisik iku wong penak. Baru kaya lumpuh ora iso delok napa dangdut, ora maksiat. Dhisik iku wong penak. Jadi loro itu wis dijawab enteng, saiki ora iya, ojo loro ora iso apa, ora iso golek dhuwit, bojomu mak ngamus ngono terus bahasan. Bojone ya padha dene, cara pandang ya ngono. Mestine ku nek lumpuh bojone alhamdulillah gak iso wayoan, gak iso golek demenan, kapok. Boleh sekali-kali dilihat sisi apa? Baik positifnya, bu baiknya boleh, pokoknya ora iso kelayaban, no? Di saya ku koyo gampang ya jadi ulama, jadi wali. Saya daftar cek angel ya. Zaman itu wis kacau. Dieling-eling wau sing kula eling-eling fatwa oke. Kowe nek ana barang apik, terutama paling peka dalam hidup ini iman be tauhid, iki kabeh kudu dilakoni fauron. Eling-eling kabeh kudu dilakoni fauron. Jadi misalnya sampean teng kampus, ana kanca non muslim terus kepengen minta diajari Islam, ajari saat itu juga, terutama yang kalimat tauhid. Misalnya, "Mas, saya ingin Islam, cobalah saya diajari Islam." Harus kamu ajari saat itu juga. Ya yang paling gampang, misalnya kalau isanya Indonesia gitu, dengan bahasa apa? Nanti kalau ada komunis seminggu lagi, kapan-kapan, kalau sudah sempat. Kok dia mati di masa itu, kamu harus ikut tanggung jawab. Bagaimanapun, gara-gara mati kafir ini Anda tidak menyelesaikan tugas Anda sebagai orang yang berkesempatan menghilangkan kekafiran. Paham ya, eling-eling? Pokoknya kudu napa fauron, kudu napa? Fauron. Mohon kula terusaken. Wa minan nasi lan iku setengah saking manusa man utawi wong yaqulu kang ngucap sapa man amanna billah. Amanna iman kita billahi lan Allah. Sebagian manusa iku komentare sing ngomonge amanna billah, aku iman kelan Allah, tapi fa idza udziya fillah. Mongko nalikane den larani sapa man fillahi ing dalam Allah, mesti dilarani ing dalam bela agamane Allah. Ja'ala mengko gawe sapa man fitnatan nasi ing siksane manusa. Utawa oleh mulosoro manusa ning ndekne, adzahum tegese oleh nglarakno annas lahu maring man. Ka'adzabillahi digawe koyok setara siksane Allah. Ay fil khaufi tegese ing dalam masalah wedine minhu saking man. Fayuti'ahu mongko taat sapa man hum ing annas, annas sing yudunahu. Akhirnya fayunafik mongko munafik, fayunafiku mongko munafik utawa fayunafiku mongko munafik sapa iki laman. Ya nak kiai-kiai sing boten fanatik nahwu nggih biasa bacane fayuti'uhum fayunafiku, tapi ono kiai sing fanatik maca fayuti'ahum fayunafiku. Ane ku mun termasuk nahwu-nahwu sing bulet iku. Dadi ono fa sebab niku sakwise iku kudu nasab. Tapi nak umume wong wis ra bulet, ndak. Oh, ndak sembulet itu ya, boten sembulet itu. Pokoke walhasil ana wong iku wis Islam. Pas dekne Islam disiksa mbek wong kafir. Gara-gara disiksa dibetheti dadi kafir meneh. Berarti dekne wedi siksane manusa kaya wedi siksane Allah. Kudune siksane Allah luwih diwede-wedeni, yaiku bertahan iman ketimbang ngadepi neraka. Ngadepi siksane manusa dianggap ringan. Tapi ki ana wong iku wis Islam gara-gara diduduki wong kafir terus dadi kafir. Iku padha karo nganggep siksane wong lebih dahsyat ketimbang siksane Allah Subhanahu wa taala. Intine itu keliru besar. Mestinya kan tetap sabar iman, mergo siksane manusa ora bakal nandingi siksane Allah Subhanahu wa taala. Jadi aja sampai kita niku faidza udziya fillah ja'ala fitnatan nasi napa ka'adzabillah. Tapi wala in jaa wala in lamu qosam lam lamu qosam wala in jaa tapi nalikane teko apa nasrun apa pertolongan mukminina kedhe pira-pira mukmin min rabbika saking pangeran sira. Fa ghanimu mongko entuk ghanimah sapa mukmin la yaqulan yektine ngucap sapa wong iku mau. Hudzifatin buang min saking la yaqulan apa nun rof ya apa nun rofa litawali nunat krana tompa-tampane nun la yaqulunna inna kunna ma'akum. Wal wawu lan den buang apa wawu dhamirul jam'i yaiku dhamir jamak. Wawu la yaqulun niku dibuang, asline kan la yaqulunanna iltiqa isakinan karena ketemune huruf mati loro. Inna saat temene kita iku kunna ana kita ma'akum sertane sira kabeh fil iman ing dalam iman. Fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh. Fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh. Na ing kita ngekei fil mati ing dalam ghanimah. Fa asyriku, namung mbok yo nglibatno kita utawa nyekutokno kita utawa mbagi kita na ing kita, bagi sira kabeh na ing kita fil mati ing dalam ghanimah. Qala ta'ala walaysa wala in ja'a nasrum mir rabbika. Awalaysa, ana ta ora ana sapa Allah, Allah iku bi a'lama, zat sing luweh mirsani. Ai bi alimin, zat sing mirsani. Niki napa kira Imam Suyuti mirip kira kita gitu. Dadi la yaqulunna nu nganti wawu napa? Wawu napa? Jamak. Padahal ngarepe wau napa? Ja'ala fitnatan nasi ngangge napa? Mufrad. Fa idza uqdiya kan mufrad. Ja'ala ngangge napa? Mufrad. Tapi pas la yaqulunna niku napa? Hudzifa minhu nun raf'i li tawal amsal wal wawu dhamirul apa? Jam'i. Ya, niku biasa mawon ya. Inna kunna ma'akum qala ta'ala wa laysa, ana ta ora ana sapa Allah, Allah iku bi a'lama, iku zat sing luwih pirsa, bi alimin, tegese zat sing pirsa, bima kelawan perkara fi suduril alamin ing dalem dadane pira-pira wong sak alam kabeh, qulubihim tegese atine wong sak alam kabeh, minal iman sing iman wan nifaq lan nifaq. Bala, mesti Allah iku pirsa. Wala ya'lamanna, yektine temen pirsa sapa Allah, Allah alladzina ing wong akeh amanu kang iman sapa ladina fi qulubihim kan atine wong akeh. Wala ya'lamanna, lan yektine pirsa sapa Allah taala al munafiqina ing pira-pira munafik. Fayujazi, mongko males sapa wa ta'ala al fariqaini ing kelompok loro. Walamu taif lam fil fi'laini dan fi'il loro iku lamu qosam, ini lam qosam. Wa qala alladziina kafaru. Ini kula terangaken nggih menyangkut tradisi nggih, tradisi penyiksaan dalam Islam nggih. Terus riyen niku pas Khobab nggih, Khobab bin Arat, terus ada lah beberapa sahabat. Niku teng Mekah, eling-eling nggih. Sahabat sing disiksa teng Mekah sinten mawon sing masyhur? Bilal nggih. Sinten? Bilal, terus Ammar, sinten? Terus Yasir, terus Sumayyah, sinten? Sumayyah. Sing Ammar, Yasir mbek sinten? Sumayyah itu sampai mati. Ammar selamat, Bilal ditulung sinten? Abu Bakar. Pokoknya singkat cerita niku ada sahabat ketika Nabi itikaf teng Ka'bah, teng Masjid Haram. Riyen Nabi dia sering itikaf teng Multazam. Ada sahabat usul, "Ya Rasulullah, engkau ini doanya mandi sekali. Engkau itu kalau berdoa pasti mustajab." Pas Nabi itu muttakian, muttakian itu duduk agak santai. Ya, terus mulai dhisik ulama itu ya udah biasa duduk di santai. Mulanya ulama darani mungkuri kiblat itu tidak makruh, boleh. Tapi kesunatan menghadap kiblat. Tapi tidak usah dibalik, mungkuri kiblat itu makruh. Saya ulang lagi, kesunatan orang berdoa itu napa? Madhep kiblat. Tapi kira darani nak mungkuri kiblat itu makruh. Kalau balik ini malah ya, ngomong khusuk-khusuk kasus narasi terang bolak balik. Kesunatan itu mau madhep kiblat. Tapi nak mungkuri kiblat kira usah darani makruh. Wong fa ainama kanu fa tsamma napa? Fa ainama tuwallu fa tsamma napa? Wajib. Alasan Imam Nawawi sing aran Syarah Muslim itu, Imam Nawawi sing terkenal sing aran Majmu'. Nabi Ibrahim itu nak teng Baitul Makmur, teng kene Baitul Makmur itu portofolio Ka'bah. Jadi gambare Ka'bah persis yang ning langit itu jenenge apa? Baitul Makmur. Iku umpama ditarik ke bawah pas Ka'bah. Ka'bah nak ditarik ke atas yo pas. Tapi Nabi Ibrahim senengane slenden. Slenden maknanya gegere ditempelno Baitul Makmur. Berarti mungkuri Ka'bah apa madhep Ka'bah? Mungkuri Ka'bah. Mulane ngendikane sinten? Imam Nawawi. Donga kesunatane madhep Ka'bah. Tapi kira sandarani nak mungkuri iku. Wong kula nate teng Mekah ngamini dongane Sayyid Ahmad, beliau mungkuri Ka'bah. Kados kula ngeten iki, sampean madhep kiblat, kula madhep wetan. Nggih, beliau ya donga posisi nggih mboten madhep napa? Kiblat. Jadi eling-eling nggih, sunat iku ora usah bertaruh dihukumi napa makruh. Sing wali aneh niku. Pun walhasil Nabi santai-santai ngoten, terus Nabi tersinggung, langsung berdiri napa, langsung napa nggih, istilah duduke terus sempurna, buatan duduk santai. Duka Nabi. Di antara dukane Nabi ngendikan ngeten. "Kowe disiksa lagi ngono wae wis ora sabar. Dhisik wong gara-gara iman itu digoreng. Masih tahu gara-gara iman ndak, Pak?" Digoreng. Nabi ngendikan lagi. Wa innar rajula, kula cek apal hadise, la yudau lahul mi'syar, ana sing maca minsyar, fi mafraqi ra'si fayasukkuhu syikkan wa ma yasuddu dzalika an dini. Dhisik iku ana wong iman, gara-gara iman digeraji mulai ndas sampai ngisor, pugel dadi loro. Iku ya tetep. Nabi cerita sing terakhir. Dan sebagian mereka iman. Terus أوقدوا له نارا, wong-wong kafir iku gawe geni ning kubangan. Kaya sing nggo boto, gobong, boten ngobong boto, ngobong lho kan batu apa? Gamping. Ero. Tanah sing ngobong batu napa? Itu kan kubangan kayune gede-gede. Malah golek sing teles mergo sing awet murup saking gedene napa? Geni. Wes bar iku terus wong sing mukmin dicemplungno, bar dicemplungno diguyu-guyu. Iku ya tetep iman, kowe lagi ditutuki kok geger aku kon donga. Lha mulane kadang wong alim jaluk donga ngamuk ya ono sanate, kowe wae sing ora roh. Mane kula kadang diprotes, Gus, wong alim jaluk donga ngamuk, kowe ora roh sanate ngamuk, aku sing roh. Nabi ku dijaluki donga wong iman demi iman kadang yo du. Kok kadang wong jaluk donga iku faktore kesu. Dan ini sing diceritakno Quran disebut أصحاب الأخدود. Sinten? Disebut والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. Jadi wis di obong wis disiapno, dicemplungno وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. Wis ngono dikeploki, diguyu-guyu. Ketika orang Islam ning jero geni kejet-kejet itu dikeploki, diguyu-guyu. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Toh menyiksa mereka hanya berdasar karena si disiksa i. Intinya ngene lho, iman dhisik iku anane untuk siksa, ana sing digraji, diobong, iku wae ra kecangkeman koyo kowe. Kowe trimo ngene kecangkeman. Kemudian nek kecangkeman sangu kurang, tambah elek meneh. Tambah أفحش الفواحش, jorok banget. Zaman dhisik dakwah ditutuki, diancam dipateni, saiki dakwah disangoni lho cek muni kurang akeh, إنا لله وإنا إليه راجعون. Subhanallah, nak goblok aja nemen-nemen, nak ati elek ya aja nemen. Ngono nek jare nggawa لواء الإسلام, sing nggo gendera Islam iku gendera masalah iku. Mane wong kudu belajar sejarah. Riyen gara-gara Islam nganti nglakoni napa? وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز. Lah iku Allah eling terus nganti ning akhirat. Ini iku jemben di antara swargane tiyang mukmin iku di kai lift duka dikai gondola ora roh, pokoke dikai mbok Pangeran sing ngatur. Wong-wong mukmin iku sampe dikai hak ndelok wong kafir kejet-kejet ning neraka. Jadi mulane dendam kudu dirawat. Mergo wong mukmin sing ngalami disiksa iku mbek Allah dikai hak nonton wong kafir kejet-kejet ning neraka. Nah, disebut فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون. Mbok piye carane kira usah jajal. Apa didakok ning tubir swarga dikai pengaman kon delok, apa didakok neraka nggawa helikopter diterbangno kon delok. Walhasil akhirnya kudu tetep roh. Disebut فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. Sekarang gantian wong Islam sing delok-delok wong kafir disiksa kejet kejet. Yo guyu kan, mangkel dhisik. Guyu. يضحكون maknane guyu banter. Mergo nek wong Arab darani guyu lon ya تبسم. Mane kowe kudu dendam, dadi tanggamu sing ngenyek kowe fakir apa kudu dendam. Jebule kowe sing mlebu neraka kono swarga. Ya repot. Dendam kudu sukses, dendam kudu napa? Ning donya dinyek melarat, saiki aku nang akhirat sugih. Misalnya Rukin numpak Ferrari, tanggane sing ngenyek ning neraka keren nak ngono. Jebule walian. Ane kena dinyek melarat, dendam terus nang nganti di swarga. Kudu ning swarga kowe napa? Oke. Paham kan ya? Dinyek di bojo elek, buktekno kene swarga di bojo ayu. Ning donya ape poligami ra iso buktekno ning swarga di bojo akeh. Paham ya? Jadi dendam niku oleh anak ngoten oleh. Ini dituruti Pangeran apa فاليوم الذين آمنوا من الكفار napa يضحكون. Mergo Allah niku duka ketika mereka وهم على ما يفعلون بالمؤمنين napa شهود. Wis nyiksa ijek ndelok pas kejet-kejet diguyu-guyu. Iku sok ben wong mukmin ya diberi hak ndelok wong kafir sing nyiksani. Eling-eling napa على الأرائك napa yang Pun kula terusno nggih. وقال الذين كفروا lan ngucap sapa الذين كفروا sapa wong kafir للذين آمنوا maring sing iman اتبعوا سبيلنا anut sira kabeh سبيلنا ing dalan ingsun أي ديننا tegese anut agama ingsun ولنحمل lan nanggung kita. Khotoyakum ing salah-salah sira kabeh. Fittibaina nggih manut kita. Hingga ana tamun ana apa khotoya. Wong kafir ya kurang ajar. Wis akeh masuk Kristen, tak masuk Yahudi. Engko soal kowe dianggap salah, Pangeran aku sing nanggung mletene. Wong dene sing salah malah siap nanggung apa? Dadi mane kunane kuno mlete ku ya akeh. Lan wong Islam kudu mlete sing sumbut ta, mlete tok ora sumbut. Wal amru ta amaru bi ma'nal khabari kan bi ma'na khabar. Qala ta'ala wa ma hum hamilina min khotoyahum min syai. Wa ma hum lan ora ana te wong kafir bi hamilina kelawan sing gawa kabeh. Gawa kabeh min khotoyahum sanging pira-pira salah-salah kufar, salah-salah wong mukmin, min syai'in saking sithik apa wae. Ora bakal wong kafir iku iso nanggung salah wong Islam. Wong Islam Islam ora salah blas. Malah dekne iku kebebanan salahe mergo dekne napa? Kafir. Innakum sak temene kufar iku lakadzibun kene goroh kabeh fidzalika ing dalam pengucapan wal nahmil khotoyakum. Wala yahmiluna yang tine bakal nanggung sapa kufar asqalahum ing beban-bebane kufar dhewe, auzarahum tegese dosa-dosane kufar. Wa asqalan lan pira-pira beban ma asqalihim sertane bebane sing digawa kufar. Biqaulihim lan pengucape kufar lil mukminina maring pira-pira menit tabi. Anut sira kabeh sabilana ing dalan kita. Ngeten nggih kula warai nggih, niki kula niat taqarrub ila Allah nggih. Sampeyan nek kepengin parak Pangeran, siji nganggo ilmu. Nggih kula baleni malih nggih, pokoke parak Pangeran siji kuncine nganggo napa? Ngeten. Di Syria, di Turki itu banyak orang yang dulu LSM itu tobat. Ketika dia LSM itu, kula baca ya, dia pembela demokratisasi, pembela hak asasi manusia. Hingga dia mati-matian kalau ada acara-acara yang ya kayak itulah, acara-acara membela hak asasi manusia macam-macam. Dia tobatnya itu unik. Suatu saat dia ngaji sama Kiai Lugu. Kiai Lugu itu ya Kiai Soleh yang ngajarkan ikhlas saja. Wong sebenarnya ning akhirat iku sing dijaluki tulung yo sing ana. Barang ra ono yo ora iso nulung. Ngono tok. Dong sebenarnya ning akhirat sing iso nulung barang sing ana. Nek sing ra ono ora iso nulung, wong ora ono. Ya ngono tok bolan baleni. Dong sing iso nulung kowe, yang bisa menolong kamu itu sesuatu yang wujud, bukan yang tidak wujud. Wis nangis. Lah sing wujud itu ning akhirat Allah. Kowe ning akhirat golek demokrasi ora ono. Golek ilham ora ono. Mikir Yesus. Mikir terus tobat. Mulane kiai-kiai kita ngajari wong kon iman Allah itu zat sing wajib wujud. Allah itu zat sing wajib. Saya sampean tak bedheki. Sebenarnya akhirat itu kowe golek misalnya biro demokrasi, ketemu gak kayak demokrasi? Terus nulung kowe. Kurangi demo kaya ngono bela HAM, apa sampean ono napa? Sing ono iku apa? Mulane sing wajib mbok bela hukume Allah Subhanahu. Soal nanti dalam implementasi hukum kowe bela fakir miskin, Islam kota, hukum bela LSM tertentu itu nggak apa-apa, asal itu karena perintah Allah. Misalnya taruh saja ada penggusuran, kamu bela janda di situ yang fakir, kowe aja atas nama hak asasi manusia gak wujud. Kene akhirat mbok goleki ra ketemu alamate. Niati perintah Allah pancen kon bela kaum lemah, tapi motivasinya adalah Allah karena Allah huwal amir huwan nahi, Allah lah berhak sebagai zat yang merintah kita dan yang melarang kita. Nah, saya wong itu dilupakan itu, bela fakir miskin jari atas nama HAM, demokrat, kok lucu. Nyebut Allah kok ora gelem. Padahal mulai cilik mondok ngaji nyebut Allah ora gelem. Gara gak keren, mergo ora demokratisasi. Kowe kok Islam nyebut Allah jare gak nopo? Keren. Enggak apa-apa, pada akhirnya Anda bela tanah yang direbut yang tidak berhak, kamu bela yang berhak. Tapi ojo krono HAM atau apa, itu bahasa mereka. Kita terbalik macam Allah menyuruh kita bela kaum yang dido. Nah, sekarang tak warahi mana yang kedua ini yang menggembirakan Anda. Sing wajib wujud itu Allah apa liyane Allah? Allah. Nah, termasuk dosa kita ini tidak wajib ada terus. Misalnya kita seneng dunia tahu dosa, itu ora wajib wujud. Jadi soalnya diabaikan sama Allah. Wong ora wajib wujud. Jadi soalnya no gampang. Wong terima dosa. Begitu juga amale sampeyan, ya iso dilangno trimo amal. Sing ra iso ilang iku Allah Subhanahu. Nah, mulane hasbunallah wa ni'mal wakil. Iku mulane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulane la maujuda bi haqqin illa, ora ana sing wujud hak kecuali Allah. Liyane iku wujud tapi ora. Tak warai, mulane kena apa kadang-kadang ngaji dengan Nabi ngendikan من قال لا إله إلا الله دخل الجنة وإن زنى وإن سرق. Wong sing nglafadzno لا إله إلا الله tetep mlebu swarga senajan to tau zina tau nyolong. Iso wae Allah ngilangno barang sing ra wajib wujude, iku dosane zina, dosane nyolong. Meskipun kita tetap berusaha semaksimal mungkin menghindari zina dan nyolong. Tapi kira usah darani wong nak tau nyolong ra bakal mlebu swarga, keliru. Mergo nek hukume Allah ora ana nyolong. Nek Allah nyepuro ora ana nyolong. Nyolong nak ngene, Ruhin nyolong duit Mustafa 1 juta. Berarti Ruhin melarat nyolong duit Mustafa 1 juta sing sugih. Berarti piye? Ruhin nyolong duit. Jajal nek Allah bahasakno. Ruhin kawulaku jupuk dhuwitku. Dhuwitku sing digawa Mustafa dijupuk kawulaku jenenge Ruhin. Kok Ruhin iso, Mustafa iso nuntut to piye? Tak balik meneh aku. Tapi aja kulo kena ilmu iki aja. Ruhin nyolong duwite Mustafa. Nah, ning donya kan dihukum. Dihukum diketok tangane, mbok kok penjara, mbok digundul keritinge, pokoknya dihukum. Ruhin jupuk duwite. Nah, Allah bahasa Nabi, Ruhin kawulaku jupuk duitku sing digawa Mustafa. Aku muni ra apa-apa jare Pangeran. Ya wis ra apa-apa. Mustafa ra iso nuntut, Gusti piye lho? Duitku jadi cuma Ruhin jare jiran ra apa-apa. Kafir ke Mus. Menusa jadi duwe-duwe, sing duwe aku Pangeran, kowe kecangkeman. Juga ten kafir mesti langsung diamuk ya. Akhirnya Mustafa menyebut, Gusti, kalau ikhlas. Panjen niku, masih ora ikhlas, ra ikhlas iki dhuwitku jare Pangeran. Jadi Pangeran nak nyepuro dosa itu gampang banget, perkara ini hak adami pun bisa dibahas ngono. Ya kalau baleni malih. Jadi mulane Nabi Adam itu mbek umat sing nakal itu tetap nangis. Misalnya Nabi Adam roh Ruhin nyolong sepeda motor Mustafa, putuku nyolong sepeda putuku. Paling ngandani, Mus, mbek dulur aja ngono, bebasno wae. Oh, digo dulure kok. Kok geger. Iku sok ben sampe ning akhirat lho, ora saiki lho. Iku sok ben, eling-eling iku. Mulane Allah nyepuro dosa ku gampang banget senajan to nyolong. Maksudnya mergo cara Allah sing dijupuk itu donyane Allah, ora iso rido. Lah iya, ning donya aja ana bahasa Ruhin nyolong duwe Mustafa. Tapi misalnya Allah bahasa piye sebagai akhirat? Ruhin kawulaku njupuk duitku. Sing digawa Mustafa. Berarti Ruhin njupuk duitku. Kan gak ono istilah duit Mustafa. Mergo Allah tok sing wajib wujud, liyane gak iso diilangi. Termasuk ngamal iso diilangi kabeh. Justru iku malah penak, mergo swarga namung fadhole Allah, namung rahmate. Jadi eling-eling ini penting kula aturaken. Jadi kadang-kadang wong kudu perlu ilmu hakikat. Ya go iling-ilingan. Mulane masyhur niku. Apa wonten wali donga teng Multazam. Kula isih apal syiire. أنا مذنب، أنا مخطئ، أنا عاصي. أنت راحم، أنت غافر. Jadi napa? أنت عافي. هذه ثلاثة بثلاثتي وسيغلبن أوصافه أوصافي. Jadi ana wali iki rada jadab ndonga tentang Multazam, ya Allah, saya ini mudnib, orang yang banyak salah. Saya ini orang yang banyak maksiat, عاص. Tapi Engkau sifatnya ghafur, Engkau sifatnya afi, afi itu pemaaf. Yakin Gusti boten lucu, nak sifatnya jenengan kalah mbek sifat kula. Jenengan Pangeran kok sifatnya kalah mbek sifatnya makhluk. Manane kan ya ora lucu, misalnya sifat ghafure Allah tukaran mbek maksiatem, jebule menang maksiatem. Lucu apa gak? Menang di kira-kira? Menang rahmate Pangeran, cerdas ora karuan. Dadi ya. Nah, iya kan ya ora lucu misalnya sifatnya Allah kalah mbek sifatnya manusia. Mulane Nabi kadang nak ngendikan wong sing bar salat سبح الله ثلاثا وثلاثين وحمد الله ثلاثا وثلاثين وكبر الله ثلاثا ثم قال تمام المائة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء غفرت ذنوبه غفرت ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر. Dosane kabeh disepuro senajan to jumlahe sak unduke segoro. Kadang Nabi nang ngekeki rojak teng kawulane, wis ning gone umat wis sepuro kabeh Pengeran. Karena cara Allah ya enteng wae. Ya, tapi masalahnya, nak isti seneng dosa, lah larang nglafatno kalimat iku. Umpama nglafatno iku ora pas 33, mergo sampe gremeng. Ana subhanallah lagi 7 wis ganti. Subhanallah terus. Kulo nu curiga tiyang-tiyang sing wiridan. Kulo, Gus, sewengi maca la ilaha ping 10.000 jebul suwet, suwet. 100 mau suwet, sejarah anggere ngono ya wis 100. Beli 1.000 mau 5 menit. 10.000 berarti 5 ping 10, 50 no? Separah. Jadi ini ya, terus demokratisasi HAM itu sesuatu yang tidak wujud, tidak ada. Artinya itu tidak akan bela Anda di akhirat. Sing wujud itu Allah Subhanahu wa Taala. Nah, nak iman ya iman be Allah. Meskipun kita di dunia secara aplikasi misalnya bela kaum yang tertindas. Mergo ya perintah ya Allah dikengken bela kaum nopo tertindas. Pokoknya kita harus bela Allah karena Allah itu yang wujud, Allah itu yang menolong kita, bukan yang lain. Nak tauhid itu bahasa orang ngeten, ini rumah tenan, ini sing ngaji sing Arab mungkin ngertos ya. Ini yang wujud apa? HP kan. Di tangan kanan saya ini apa? HP. Di tangan kiri HP. Kemudian ini tak benturkan, per. Ya. Benturan itu ada apa enggak? Sama jawab. Enggak ada. Cara ilmu tauhid enggak ada. Kita diajari mulai kecil ilmu kalam enggak ada. Yang ada ini dua HP. Kalau dibenturkan keras jenenge benturan. Kalau dipisah jenenge pisah. Lalu kamu cari makhluk jenenge pisah rupane piye? Ya ora ono, blok goblok. Nah, ini jenenge amrun i'tibariyun. Di dunia itu kan ada, makanya kan neng ilmu tauhid, ilmu kalam ini wono ala darajatil wujud itu arbaatun. Siji wujudan hakikian niku namung Allah tok. Ada wujudan nisbiyan, ada wujudan i'tibarian, ada wujudan zihniyan atau suwarian. Seperti ini loh. Yang ada ini dua HP kan. Ini bisa kamu pegang, ini HP, ini ada warnanya, ini kamu pegang. Tak antam no badhe ruhin ya loro. Ini wujud. Jenenge wujud. Terus ketika saya dempetkan, ini jenenge apa? Dempet, ijtima. Ketika saya pisah jenenge iftiraq. Lalu pisah ini wujud enggak? Nah, ijtima juga enggak. Kowe iso goleki. Ijtima rupane ijo. Iftiraq, saya kira ono lagi mlaku-mlaku. Ora ono, sing ono ya HP. Paham ya? Nah, membiarkan manusia beragama itu jenenge demokrasi. Terus demokrasi itu apa? Sing ono wujudnya ta demokrasi ini? Wonge kan? Demokrasi itu ndak ada. Lah, gak ada kok kowe bela-belani nganti mati, terus kok sampai nyafaati kowe. Nak bela bela apa? Meskipun nanti lewat perintah Allah kita bela kaum lemah. Yang mungkin dalam istilah disebut demokrasi. Tapi ning atimu tetap faktornya bela bela. Mergo iku sing. Lah, kadang wong salah paham, wong ora wujud kok digoleki. Mulane nek salat iku ora usah kuwatir gak ditampa. Sing wujud iku kowe. Lah, nek ngene iki jenenge rukuk, nek ngene jenenge sujud. Ya sudah seperti itu. Allah menerima kamu, asal sujudnya sahih ya diterima. Tapi kira iso ngandalo sujud. Sujud endi, Gusti? Ya wis kowe iku sing jenenge sujud. Mulane disatekno siji jenenge masdar, jenenge sajid. Angger wong sing nglakoni sujud jenenge sajid. Ya wis, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Angger kowe takwa ya sujudem ditampa. Manane ya kowe iku sing ditampa, ora kok sujud-sujud ya ora ono. Wong sing ditampa sujud manane ditampa wonge ya iku dilebokno napa? Swarga. Lah, sekarang orang tuh mulai tidak tahu itu. Kalau bila demokratisasi seakan-akan ini makhluk wujud yang bisa membela dia, mensafaati dia. Paham tak maksudnya? Jadi eleng-eleng ini sing wujud apa hen? HP. Kalau begini namanya kumpul, istimak. Kalau gini iftiraq. Tapi istimak sama iftiraq ini tidak wujud hakikatnya. Karena ciri utama barang wujud itu bisa dilihat, bisa diraba, bisa dilacak. Atau bisa yuqol, bisa dinalar. Misalnya Allah tidak kelihatan, tapi kita pasti yakin kalau ada makhluk, pasti ada khalik. Nah, kowe iso muni, istimak itu wujud. Barang endi? Golekno HP, tak jejer jenenge wujud. Lah iya, wujude endi? Ya apa jejer jenenge? Lah iya, wujude. Apa kumpul itu endi? Yo pet HP, lah yo HP ini sing pet. Sing darani kumpul gitu coba. Enggak ada kan? Ini jenis iktibari. Ada konsensus bahasa yang kalau gini dinamakan kumpul, kalau gini dinamakan bisa. Tapi dua hal ini sama-sama ndak ada. Ndak ada khorijan dalam faktanya. Meskipun ada secara iktibarian, orang akan menganggap itu ada. Mengenai cantik itu ora wujud kan, kowe iso wae meyakini bojone cantik karena sing darane elek iku trakum ngono wae. Buktine wong Afrika sing elek ngono iku ya akeh. Miss Afrika diperkosa. Kowe delok iku dikek aku ora dolan. Malah kayak protes, kok iso diarani ayu ku mripate ku piye? Mergo cantik ku napa kan? Iktibar, enggak, ukurannya nisbi. Kowe janggal gak kena orang Afrika diperkosa, kuru hitung, ireng. Jare Rohin, udul ngarep kowe ra gelem mesti ngono. Kono kowe ra gelem padahal. Tapi kan ya aneh kan, kowe orang Afrika misalnya juara ratu kecantikan Afrika, kowe delok janggal ora? Gak jawab ya. Ini nabi. Pokoknya kan diperkosa, iso. Ya karena itu nisbi, itu kak sing wujud yo kritinge iku sing kapan wujud iku wong Afrika. Ayune empo, ayu ora jelas. Nanti nak darani bojo melek tenang ae, iku nisbi ya. Cara kowe ayu berarti apa? Yo, berarti sing wujud itu bojomu, ayu ora iku ora wujud. Tapi misalnya sama bantah kalau ada konsensus kalau seperti itu diarani ayu. Ya ora roh, pokoknya ora roh, pokoknya agar beda wilayah ya beda napa? Konsensus. Wong Afrika itu cara orang wong Jawa mungkin wah iku cemeh apa wong kok putih ngono kok sapi. Kalau nanti kenalan mbek wong Papua, wong ireng-ireng. Kalau kamu lihat orang putih itu aneh, orang kok putih kayak hewan saja, sapi itu kan putih. Wah, jadi dia aneh barang putih kok indah kok aneh carane. Kesare ini putih itu sapi terus repot terus-terus malah repot. Sesuai kok Madura kabeh cara berpikir, jadi dieling-eling ya, terus ben sampean yakin ya, mulane ulama marai kita kon yakin dat pertama iman ku mbek Allah. Allah iku dat sing wajibil wujud. Dat sing wujude iku wajib. Artinya enggak kebayang لا يعقل معناه nak Allah ku enggak wujud, itu enggak kebayang. Dengan adanya makhluk yang seperti ini kita pasti yakin kholiknya itu wujud. Kalau nanti berdebat sampai setengah jadab, setengah niku. Kalau nanti didebat, tengah hati kulo setan sing debat. Kan ketika Kanjeng Nabi niku لا يزال الشيطان. Setan itu selalu meridu kamu sehingga mereka sampai pada titik pertanyaan pertama, siapa yang bikin gunung? Kamu jawab Allah. Siapa yang bikin bumi? Kamu jawab Allah. Semuanya kamu jawab Allah. Lalu setan ini membakar hati kamu dengan bertanya, فمن خلق الله. Lalu Allah sendiri asal usulnya siapa dan yang bikin siapa? Ketika Nabi, kalau sudah sampai seperti itu kamu harus berhenti. Aneh, ya mau ya kalau suwun sana ndelok TV, ya nek seneng mangan mangan, nek seneng turu turu. Mergo setan pengen kei was-was, jebule wonge ngorok kan teni sesuk. Sesuk dinteni jebule tangi turu ngopi. Bar ngopi dinteni jebule mikir BPKB, kan bingung deh. Jebule ora tau mikir filsafat Allah mau. Lah iku mulane wong bingung utang kadang dadi swargane. Perkarane ora mikir Allah. Kok nak mikir Allah malah kena pikirane setan. فمن خلق الله, sing gawe Allah iku. Nah, kemudian itu terus bertahun-tahun saya punya penyakit seperti itu. Saya lawan terus. Sing iso marekno ya ayate Pangeran. Nggih niku tenggene ayat أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. Oke, begini cara sama tak warai ya. Yang bisa jadi faktor itu sesuatu yang wujud apa yang غير wujud? Faktor apa saja? Yang wujud. Sekarang bumi ini kadung wujud. Kalau awal alam ini العدم, saya ulang lagi ya. Kalau awal alam ini العدم, sesuatu yang nihilisme atau tidak ada. Kemudian alam ini menjadi ada, berarti Anda mengatakan barang tidak ada menjadi sebab barang yang ada. Itu stres apa tidak? Paham belum maksudnya? Lah iya, nah alam ini adanya alam dengan tidak ada dulu mana? Kan dulu tidak ada. Tapi ketika dulu tidak ada, ini pasti ada di luar alam yang wujud. Yaitu yang kita yakini Allah yang menjadi faktor wujudnya alam. Terus ono iso wae dhisik ora ono sapa-sapa jujur alam wujud. Berarti kayak darani barang nggak ada menjadi sebab. Lah ora ono kok jadi sesuatu yang nggak ada tentu tidak bisa jadi sebab. Yang bisa jadi sebab hanyalah sesuatu yang ada. Lah yang ini kita sebut Allah, disebut مسبب الأسباب, penyebab dari segala sebab. Apalah istilahkan kamu? Kamu istilahkan Allah atau مسبب الأسباب atau kausa prima macam-macam. Lah Allah itu مسبب الأسباب. Kemudian di Islam Allah مسبب الأسباب disebut Allah. Tapi utama Allah nerangno iku sing penting wujud sik, sing jenenge sebab sing penting wujud sik. أم خلقوا من غير شيء. Apakah alam sebanyak ini diciptakan tanpa ada شيء yang wujud mendahului alam ini? Pasti ada شيء yang wujud mendahului alam ini. Lah, شيء ini kita sebut Allah. Kan sebut قل أي شيء أكبر شهادة قل الله. Paham sing maksud ya? Jadi kowe nak kena penyakit ngono, oleh ngilangi siji, nak kira iso tinggal ngopi, mak anggere eling tinggal. Sesuai setan ngomongi, tan setan jenenge sebab itu barang wujud. Nak barang adam ndak ada, gak mungkin jadi sebab. Mulane goblok leren ning kene wae, aku pe turu wis terus turu. Ana sing gelem dikeloni kan yo kelon, wis kan ana ora gelem ya wis sesuai turu wae, terus ungkep-ungkep wis katokan cekak, gak kelambenan, terus apa? Turu. Wis bingung setan ape godho iki piye. Mau nak setan wedok kan isin roh ora kelambenan. Akhirnya malah ra digodho. Mulane Kanjeng Nabi yang figur yang luar biasa ya. Jadi ada sahabat yang mengalami itu, Mbak Nabi malah diguyu, dingendikani ذاك صريح الإيمان. Wis tunggu iman apik. Tapi kalau ulang jenengan nggih carane ngoten nggih. Pokoke urutane urip ku yakin ana zat sing harus wujud dulu sebelum alam. Ini disebut واجب الوجود napa? Lah, واجب الوجود itu apa? Mergo kita akal secerdas apapun akan mengatakan sing jenenge sebab harus sesuatunya itu wujud. Gak mungkin sesuatu yang gak ada menjadi sebabnya alam yang ada. Jadi disebut أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. وليسألن yang bakal den takoki sapa ngake يوم القيامة ing dalem dina kiamat عما sing perkara كانوا kang ana sapa ngake يفترون gawe-gawe sapa ngake. يكذبون tegese gawe-gawe sapa ngake. على الله ing atas Allah. Mereka dimintai tanya soal atau bikin kelan takok sing bentes-bentesno, sing meleh-melehno. Jadi orang kafir nanti itu ditanya, tapi orang kok ditanya nopo, ditanya yang baik-baik itu tidak, ditanya dihardik, di maki-maki itu. Terus tak kei nikmat boleh ra iso nyukuri. Jadi ditanya, tapi ditanya taubeh. Tapi kalau orang Islam ditanya Tuhan itu yang baik-baik. Kalau takoi. Ben swarga tan neraka hen, swarga Gusti. Jadi bidadari piro 70. Wis nek takok takoki. Gak jajal neraka hen. Tapi apik takoki ora napa? Taubeh. الفعلين dan fi'il. Tapi nak wong kafir ditakoki soalan apa? توبيخ kelan takok sing bentes-bentesno atau takok sing ngenyek. Ya iku nak manani sing ngenyek utawa sing bentes-bentesno napa? Takok tapi napa? Ngece, pokoknya sing ngono iku ora takok api-apian. Jadi orang-orang kafir nanti ditanya tapi soalan apa? توبيخ. واللام utawi lam في الفعلين dan fi'il loro iku لام قسم lam qasam. وحذف lan den buang apa فاعلهما apa fa'ile ikilah loro-lorone napa وليحملن kalian fa'ile وليسألن. Rupane الواو wawu. Ya maksudnya wawu ونون الرفع lan rafa. Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن الرحيم.